Gaya anget-angetan ana lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Ceritanya hari ini masak ya, bosku ya. Masak daging sapi ya, bosku. Oke, bosku. Nah, hari ini masak lagi daging sapi ya, bosku. Oke. Nah, ini lanjut ya, bosku. Lanjut ini. Nah, iki bosku. Langsung lanjut ya. Nah, iki lagi dibumbuni. Nah, ini ditunggu ya, bosku. Seperti biasa masaknya ditunggu. Nah, ini masih diaduk-aduk. Satu. Ini dibong ada plastik ini. Ini bosku ya. Ini masih ditunggu. Nah. Ini belum umum ya, bosku. Ini belum umum. Nah, ini teksturnya ya. Nah, masak ini ya daging sapi ya. Ini sayur apa ya jenisnya? Buah bang. Nah, ini. Oke, bos. Apa? Nah, ini. Apa le? Nah. Nah, ini masih ditunggu ya, bosku. Ya, rasanya itu enak ya. Nah, ini. Nah, itu. Wong kowe iki ning kono orang mulih lho. Engko nek sepedang dino. Walah. Nah, iki ya, bos. Ya, aduk-aduk dulu biar mateng ya, bosku. Berarti aku nek anu tak gas. Langsung ning toko ya, Bu ya. Nah, iki. Oke, bos. Nah, ini. Nah. Iya, bos. Nah. Oke, bos, lanjut nanti lah, bos ya. Nah, ini biar matang di saya, bosku. Nah, ini bau-baunya udah mau ini ya, bos ya. Sudah mau matang ya, bosku. Nah, ini. Nah, ini daging sapi. Oke. Nah. Lah ya ada he. Kok bingung lagi tinggal biopsi nunggu. Lah ya, dadekne siji aja. Oke, bos. Wes ya, bos ya. Mas, lanjut nanti ini es matang ya, bosku ya. Oke. Lanjut, bosku, harus madang iki, bosku. kon delok delok ya, Mas. Nanti. Neng sing cedek kono ae. Iya, bos. Red karo sitoke ndi iki. Ya, Mas. Rasane pese si adheram etane selaku wadol Bu etane. Ndok nek red ban ada kuwi. Madang dulu, bos. Matang, bos. Cek iya kuna enak ta. Ndelok nek red ban murah ndi. Megane. Terus yang murah nek iso 100 muka. Teksturnya, bos. Teksturnya lembut.
Enak nih. Enak. Nak, koyo apa ra enak, penting iwak enak nih, ya kan? Iwak mambu enak. Rasanya gitu ya. Hmm? Kalau anu Yang ngobrol nih. betul-betul. Gajah ya. Nah, tak resik iki Bos. Rada ngobrol tenan. Nek sing balu-balu ngono Dik, biasane kok nek bakso jerone ngono kae lho. Lah ya buku amang. Lah iya, enak. Nek pengen sop ya. Wis entek sapine arek wedhus tok to Wiran? Apa sih isih? Oh isih siji, Mas. Ngenekane kulite sapi. Iya isih siji. Kae daging kabeh sing dimasak telu wae. Telu ki kae daging sapi kabeh, ya toh. Terus sing loro iki kae pisan, terus iki pisan kulite. Nek siji. Karek wedhus telu wae karo sitok sapi papat. Lah ya kapan Dik? Mau dong. Apa? Ya, Nyawa? awe apa ora ya? Gawe. Juga gawe ya di kantinge meh gawe kak tekonane. Piye Mas do gawe apa ora? Gawe aku tak gawe bener aku. Bener toh. Standing banner. Oke, ayo loh. Nek sapi ini sudah iki telone nom. Telonome piye lho? Mak lengo-lengo. Nek dhewe kan pesat. Heeh. Ya telane sik enom. Heeh. Itu cek kabeh dikum. Iki nek sini. Heeh. Heeh. Soale nek tele biasane nek ngemek iki langsung digawe ngono Dik. Nek salahne sik kuwi lho. Apa mambu angin ngono masuknya. Maling. Wis tak anu niku sego. Ben. Pak nesu. Sesane akeh. Kene kawanen kok. Ngapa adus kok keringetan udah jam piro aku. Untung ning ora melu-melu mulai jam piro aku anu lho. Iya yang nang dhewe. Ki aja mani ganyangi gorengane lho. Krungu lah. Ya kemana tuku telem. Telo godhog. Nah, metu wis kawanan malah kon masak no, nek kerja bakti kira sudah metu. Malah kon masak. Emang asirku pakku sing masak aku metu to raan. Nah, sidok. Kan aku dhek ngomong buku. Besok masak deh Pak lho, Bu akak metu. Mbakane kerja bakti ra iso metu. Kan masak ngono kan akeh ngene muat kek ngono ngono karepe. Tas ciluk. Heeh. Nah iya. Aku keri masake, penting ibu usik ngono kayak tak kemasakne Pakku gek aku metu dan anyar. Atuku telo godhog wah. Nah ido arep ndelok DIY ngono kan jam 8 DIY buka wisan. Redbon jam 8 wis buka ae metu ki ngono. Nek kerja bakti ya wis. Enggak, Bos. Ora tolong. Piye? Ke aku? Nah, Ya kan dipangan, Dek. anu nang pangan ganyang sik. Ganyang sik. Aduh iku lho. Ya apa dikok ngene, Dek? Hah? Tisu lho kok ngene apa? Oh iya saldoku kurang ya. Aku njukuk segone lho. 100. Saldoku kurang 50 ya ampun. Parek, Bos. Engko tak klaim mulai tak klaim ora nebang. Wis mati Bos ya. Oke. Lanjut.
lanjut bos ya. Cukup anu sih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyong tasku enak kono.